soli ala Muhammad. Ipun, berarti kula sampun. Tonton di mau. Udah ngaji. Engko bisa nak cakap. Iki mungkin nak budal kaji kafe. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi barokah pengaosan iki sedoyo ya sing gak masalah masalah di marek nek Gusti Allah. Sing gak ada urusan-urusane nang mari. Mugi-mugi diparingi keturunan yang sholih-sholihah, sing gak ada akhlakul karimah, sing derek budal kaji mugo-mugo nang budal kaji kafe. Sing menawi kirang pas kita.
sopan kula nyuwun agungipun pangapunten. Kula tutup kula.